Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, salatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Umar. Iya toh. Muhammad Nawawi. Umar. Iya, Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al maqalatu tasi'ata asyarata. Wal maqalatu tawan Mas. Ini Mas. Delehna. Wal maqalatu tasi'ata asyarata lan utawi maqalah ingkang kaping 19. Inggih menika an Yahya bin Mu'adzin Ar-Razi, saking Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Apa iki Mas? Al-Wa'izi lahu lisanun. Loh, kok Al-Wa'izi macaku? Apa? Kang Limi tutur. Oh, berarti Al-Wa'izi, ya bener, Al-Wa'izi terus disifati maneh berarti niku. Al-Wa'izi nggih menika tiyang ingkang ahli mitutur. Lahu ingkang iku kadhuwe Ar-Razi lisanun fir raja'i khususon, nggadahi bahasa khusus fir raja'i ing dalem harapan khususon secara khusus. Maksudnya punya bahasa khusus dalam harapan. Wa kalamun lan ugi nggadahi kalam penjelasan fil ma'rifati tentang ma'rifat. Titik malih dipun jelasaken malih kharaja ila balkh. Kharaja medal sapa Yahya niku bin Mu'adz, Imam Yahya bin Mu'adz medal ila balkh maring kutha Balkh. Wa aqama biha muddatan lan bermukim sapa Imam Yahya bin Mu'adz biha di kota Balkh muddatan sak mangsa. Nah, niki gak jelas sak mangsane. Mboten ngertos kula. Suatu waktu, Pak. Suatu waktu. Iya, suatu waktu. Jadi Pokoknya pernah bermukim ning kono. iya, tadi enggak jelas ya. Nah, temane mukim berarti lebih dari 3 hari. Iya. Heeh. Diarani ngono biasane. Waraja'a Ngamar lah, Pak. Dhewe ngamar. ya ning motel. Waraja'a terus balik. Oleh sapa Yahya bin Mu'adz ila Naisabur teng kutha Naisabur. Wa matalan pejah. Mati padha matane lho Mas yo. Mati, Pak. Kono bedane nek Al Zaid kan dibedakno. Sedo ngono. Bahasa Jawa lah. Biasanya kan tuwfiya ngono to biasane. Iki ndak wa matalan matek kan ngono iso ae. Sapa Imam Yahya bin Mu'adz biha teng Naisabur sanata samanin wa khamsina wa mi'atain tahun 258. Wis meh anu lah, meh masane Ubaidillah. Oh iya. Ubaidillah 300 Mas. Nah, Heeh. Tuba ngendikane tuba utawi kebajikan. Maksudnya nek donga gak apa-apa. Donga tuba utawi kebajikan liman iku kadue tiyang. Taroka kang ninggalno sapa man ad-dunya teng dunia, maksudnya kesenangannya. Qabla an tatrukahu. Sakderenge yen to ninggalno apa dunya huting tiyang niku. Jadi selamat-selamate wong sing gelem ninggalno dunya sadurunge dunya iku sing ninggalno dekne. Nggih, ae maksude al khairul katsiru utawi kebaikan ingkang kathah iku liman gadane tiyang sarafa amwalahu ingkang mendistribusikan sapa man. Apa nek Jawane Mas? Bu, Ini gak enak ya. Mendistribusikan sarafa. merentahake. Merentahake. Perintah, Pak. Wis merentah. Nek masarif, nek masraf iku biasa tempat penukaran uang. Jadi sarafae pembelanjaan. Wong sing belanjakno hartane fi anwa'il birri ing dalem
ing dalem pira-pira maceme kebagusan qabla dihabiha sakderene ilange donya niku amwal niku anhu saking man. Lah mumpung durung aku kelangan mending tak ilangno sik ngono lho. Tak gawe tuku barang-barang. Tak mumpung durung kelangan aku. Ngono. Lah engko sik Cak. Dilut. Dilut urusane iki dilut. Sik to. Enak. Terus disika wis. Heeh, dhisik aja gak apa-apa. Oleh. Mumpung urung adem. Mumpung urung adem. Wabana qabrohu wabana lan bangun sapa wong niki sifate tiyang sing untung wau niku sapa mantaro kadunya niku qabrohu ing kuburanipun qabla ayatahullahu saderenge yen to mlebu sapa wong huteng kuburan wis bangun kuburan dhisik. Ayo. Kaya mbahku no. Ayo. Mbahku dipathoki iki sesuk kuburanku ya le ya ngono. Mending lek ngono, Pak. Saiki tak bangun dhisik to koyo masjid kaya wapi. Kasus e. Kayak Mbah Syukur dukun kae ngono. Dadi sak kuburane wis dicor pinggirane kene. Heeh, wis iki Terus dikai TV, dadi enak ya VIP. tutup cor. Maksude piye mbangun kuburan sakderenge mlebu kuburan niku bi'an amila kelawan yen to ngamal sapa wong maing Amal. nggih maing barang nggih maksude ngamal fihi ingkang iku ing dalem emah apa iku Taun isun. apa wanasa iku Mas Mbok, anu. Pengaring, opo? Isin. nek teko anis iya isin. hmm? Pengaring ya apa? Isin ta? Dudu penghibur Oh iya, Dik. Pengaring. penghibur Nek ya isin iki apa bahasa Jawa? wirang Oh iya, Dik. enggak blek yang iki Yo, mah mirip-mirip lu, Pak. sak brebetan ya padha Mana sih Anda? sik Wani ora? soale nek wau no ndek ngarep iku anu Mas lah ya apa gak ono wanasai gak ono Mas sing ono anasa Mbok lagi langsung guse taun isun langsung. Kondi ra roh. gak ono Mas taun isun Mas lah iku biasa mendo-mendo ngono lho huruf hamzah utawa wau sono di awal kata iku mendo-mendo wis kadang-kadang sulapan bonok ning akhir barang moro-moro ono sing asline hamzah moro-moro dadi wau Iki sulapan paling asli. samaun dadi samawi ngono kae kan moro-moro muncul nek annasa ya iku mang artine ngaring iku annasa yu annisu Nggonmu taun isun lho, Pak. taun isun waduh annasa yu annisu anis wah iki malah mengetahui kok iso taun isun ra ono ya taun isun oh gak ono gak blek ya Aku ora tahu, Pak. ndak tahu apa Nis. taun nis oh enggak ada wanasa enggak ada ya iku mang Mas taun isun Ya wis ngono kuwi lah enak. enake kuwi lah Sembuh murah-murah di ngono ya ro. ya pelipur ngono memang wis taun isun utawi ngaring-ngaring ngono nek sampean ya pengaring ya utawi pengaring ya penghibur Hibur. fil kubri ana di kuburan ya ngamalno barang sing bakal ngancani awake dhewe sing ana di kuburan ya malah apik kowe Kubri padha ya. kubri sing bener nek baca kubur Ini kan yo kubur Bang Gahay. iya Iya. kuburan kan ngono simake balik meneh engko Tapi iso kabeh ya. iso tapi nek kuburan macane ana waune Oh ngono. heeh jamaknya kobrun kan kowe Ning barebak lah. ya baripak kuburun fuulun ngono wa arda rabbahu lan sifate malih tiyang niku wau arda gawe lela sapa wong niku wau rabbahu teng pangerane carane bimtisali amri kelawan nglakoni perintahe wajidina binahyi ngedoi larangane qabla ayyal qahul mautu saderenge yen to tatemu huteng wong niku wau al mautu apa mati
Sik tak waca sik dawa men iki Mas. Endi sudah dio. Endi? Filma. Ono bae yo. Oh ya kleru. Yalqa nemoni sapa wong huteng robahu fil mauti kelawan mati ngono. Lah enek lak ketok. Mosok enek. Enek, tapi cuwili. Mari ya guys kita Gak ketok. pentol-pentol kuwi Iya lah. Qabla ayal ka sadurunge yen nemoni sapa wong niku huteng pangerane fil mauti kelawan mati. Wal maqalatul 20 utawi maqalah ingkang nomor 20 nggih menika an alin saking Sayyidina Ali radhiyallahu an huwa karrama wajhahu. Manutawi sapa wong lam yakun niku gak ana sapa wong iku gak ana indahu iku ngersane wong. Sunnatullahi apa sunnatullah? Wa sunnatullah maksudnya ay adatu kebiasaane Allah wa sunnatu rasulihi lan sunai rasule ay sya'nuhu sembarangane rasule niku wau. Wa sunnatu auliya lan ugi sunnahipun utawa perkara sing dilampahi secara rutin oleh aulia-aulianya Allah ai amruhum perkorone aulia. Jadi nek sunnatullah adatuhu, nek sunnatu rasulihi sya'nuhu, nek sunnatu auliyai amruhum perkorone. Sajane padha kajelase iku. Adatu kebiasaane, sya'nuhu ya sya'ne Kanjeng Nabi, amruhum ya iku. Falaisa moko ora ono fiyadihi iku teng tangane wong niku wae sayun apa suwiji-wiji. Orang kalau enggak punya apa jenenge? Ya maksudnya enggak pernah ngelakoni kebiasaane Gusti Allah, kebiasaane Rasulullah, kebiasaane wali-waline, maka dia enggak punya apa-apa. Ai falaisa moko ora ono lahu kadu iman niku sayun apa suwiji-wiji yuk tadu ingkang dipun itung apa yuk tadu ingkang dipun itung sapa man sapa wong ini kuwi bi kelawan sae. Dia enggak punya harganya. Pokoknya tiap hari paling ndak iku kudu ono kebiasaane Allah iki apa, kebiasaane Rasulullah iki apa, kebiasaane waline iki apa. Pak yo ora roh, Pak. Ya intine siji eling ngono tok. Kebiasaan kan pangeran, sing kenal ngene. kebiasaane pangeran iki opo? Ngekeki nikmat. Wis nampa aku. Nah iya, pokoke kudu paring-paring nikmat pisan ngono. Kan telu jarene sing dikenal iki. Gusti Allah, waline, rasule. Mek kuwi tok jane Gusti Allah kenal iki. Sing liyane gak kenal. Iya. Gak. Kayak ngene-ngene gak kenal gemblok. Gemblok, Mas. Kila pun waline iki, Pak. Namane? Kula wali niki gak. Niki gak. Urung aku, Pak. Oh ya durung ya iki. Iki ya durung. Calon wali. Kila dipun ngendikaaken ayli aliyin lahu teng Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, Mas. Nggih. Iya. Kila dipun ngendikaaken lahu. Nah niki lho Mas diduduno iki lho. Dijabarno marine, Gusti Allah ya apa ngono lho. Kan dodak ruwe to. Iya. Saya gak jelas memang. Kila dingendikakno lahu teng Sayyidina Ali, maksudnya takon. Mas, apakah utawi apakah sunnatullahi iku sunnah Gusti Allah. Sunnah Gusti Allah iki piye to? Kala ngendika sapa Sayyidina Ali, kitmanus sirri. Njaga rahasia. Wa huwalan utawi apa jenenge asir mak inggih menika barang akhfa ingkang nyengitaken hutang emas sapa annasu menungso minal hadisi maneh niku minal hadisi saking omongan Anil apa minal? Minal ngene Mas. Dadi bayane maneh no. Sama napa? Nah lha kuwi. Isine maneh niku sing disengitno orang-orang itu apa? Omongan. Indah sing miturut wong. Di sisi orang, maksudnya ada omongan yang disembunyikan di dalam dirinya yang tidak ingin diketahui oleh publik. Kok dibocorno? Lah iku kasib sing bener ya kitmanus sirri. Kitmanus sirri maka utawi njaga rahasia niku wajib. Antara lain niku wakilalan dipun ngendikaaken malih teng Sayyidina Ali ma apa lafat ma yang sak piturute niku. Apakah sunnatur rasuli iku sunnah rasul. Ning kene sunnatur iku didadekno mubtadae. Mane didadekno ikune. Terserah lah berdoa ya. Heeh, berdoa. Tahu belajar istighol wa tanazuk ya. Bolak-balik iki padha ae. Terus mari ngono
Apa sunnah Rasul itu wahai Sayyidina Ali? Qala al-mudaratu bainan nasi gawe welas. Mudaroh niku akrab-akraban, lawane mudahana. Nek mudahana menjilat. Padha gawe seneng wong yo tapi menjilat nek mudahana. Nek mudaroh niki mboten. Gawe welas, gawe akrab bainan nasi ngantarane menungso. Iki nek Gusku makne ngelus, Pak. Aku langsung paham nek iki langsung kan. Piye? Ngai ngelus bainan nas iki jelas aku lah. Ngelus sapa? Nah, iya pokoknya ngelus sambung ngelus pipi, ngelus pupu. Ini kan ngurus pipo. Nggih ngoten lah pokoke. Kama qala ba'dum kaya dene ngendika sapa sebagian wong ulama, wadarihim madum tafidarihim. Sih permainan katane apik. Darihim niku kata perintah dari daro yudari. Dari kudu ngawelasi sira kabeh, maksudnya ngakrabi sira kabeh hum nang nas madum ta selagine ana sapa sira atau selagine tetep sapa sira fidarim ana ning negrine menungso. Maksudnya nek sik ning padha-padha menungsane padha-padha saling menghargai lah. Iki mana permainane apik. Wa ardihim madum ta fi ardihim. Wa ardilan kudu gawe lela sira hum nang nas madum ta selagine ana sira atau menang sira fi ardihim ana ning tanahe menungso niku wau. Pokoke gawe penak lah. Wakila terus dipun ngendikakno malih apik iki darihim madum tafi darihim wa ardihim madum tafi ardihim ya. Padha ardine. Sing pertama perintah, sing kedua duduk. Wakila dipun ngendikakno malih teng Sayyidina Ali ma sunnatu auliyaihi lafat niku. Ma utawi apakah sunnatu auliyaihi iku sunnaipun para waline Allah. Kala ngendika sapa Sayyidina Ali ihtimalul adza nanggung piloro. Nah, ngele. Nah, aku tak bales Mas. Anin nasi saking menungso. Diomongi kelon-kelone ngono biasa. Ket awal-awal nikah. Lah babal wong jujur bojone yo. Yo. Mosok gak oleh. Wakanu mingki balina. Mosok entek. Entek. Entek bisa jenenge sajane alisan. Durung sean Mas. Mosok. Iki lho dulu beda maneh. Wakanu mingki balina minal umami tawasona iku ya. Oh iya tes. Koma yo. Yo. Ono komane ora? Koma. Elek ngono. Titik. Wakanu lan ana sapa wong-wong niku wau mingki balina saking arah kita. Mane niku Kok aku man no, Pak. man iki. Man no. Man mosok. Iya. Man dadi badale kanu. Isine kanu. Oh dadi ngono. Kan bener minal umam. Oh iya dibayani bener. Wakanulan ana sapa mereka iku man wong ngono ya. Man iku wong qoblana sadurunge kita. Maksudnya ada orang-orang yang sebelum kita yaitu minal umami saking pira-pira umat. Nah terus wah iki susunane digawe Ayo. anu iki jenenge iki apa lek ngarane Lughatu Ummul Baroghis iki. Ngeren ruwet. Enggak Mas, ana sing ngene. Dadi mane iku faile. Man dadi fa'il. Dadi dhamire iku dipelokno faile. Nek faile jamak, fiile kudu jamak. Yo. Nah ngono iku Lughatu apa nek ngarane. Wakanulan ana man sapa wong ngono kudune. Qoblana ingkang tetep sadurunge kita. Nah, baru ketemu ngene. Minal umami mane niku minal umami saking pira-pira umat iku yatawasauna do saling mewasiati sapa man. Wasiatan kan. Pengen ta iki. Ayo. Wasiat-wasiat padha kate bongkone berarti. Ayusi ba'dhum ba'dhum mewasiati ba'dhum sapa sebagian man niku ba'dhum teng sebagian liyane bitalati khisolin kelawan telu pira-pira pakerti wayataka tabuna lan saling napa niku surat-suratan. Yo. Surat-suratan sapa man niku wau biha kelawan niku tiga khisol tadi itu tiga pakerti niku. Ai maksude ya takatabun niku yursilu ba'dhum alkitabah yursilu kirim surat ba'dhum sapa sebagian man alkitabah datang surat bidil katsalasati kelawan tiga perkara niki ila ba'din teng sebagian liyane. Faman moko utawi la iki ya ono anune. Faman moko utawi lafat man badalun min ismi kana dadi badale ismi kana.
Berarti kanu ana sapa hum ngono. Heeh. Rupane man ngono. Iya. Hmm. Lek Gusti kan alan ono sapa kaum man nyatane wong. Oh ngono, man nyatane wong. Ya iki berarti melu iki. Ora jelas kok. Faman badalun minis mikana. Ya. Ya iku wis Mas Robe, Mas. Man amila syai'an, yo. Man amila syai'an. Iya. Man amila syai'an minal a'mali li akhirati kafahullahu amrodinihi wa dunyahu. Man utawi sapa wonge iku ngamal sapa iku amila ngamal sapa man syai'an ing suwi-wiji minal a'mali sang pira-pira ngamal li akhirati kangge akhirate kafa moko nyukupi hutang man sapa Allah amrodinihi teng urusan agamane man wa dunyahu dan dunyane man. Ai maksude fahuwa moko utawi man niku wau fi hifdzillahi wonten teng perlindungane Allah, terjamin keselamatan dan kenyamanannya fi jami'i ahwalihi ing dalem sekabehane keadaan-keadaane man. Titik Siji. loro waman ahsana sarira tahulan utawi sapa wonge ahsana iku ngepiki sapa man sarira tahu teng batine, sisi batin nyaman ai dhamira qalbihi teng isi hati nyaman. Dhamir ya hati sen. Ahsanallahu ala niyatahu moko bakal ngepiki sapa Allah ala niyatahu teng sisi lahir nyaman, sisi alaniyahnya. Pokoknya hati ini diapii terus, iki ada kemungkinan besar Allah akan memperbaiki sisi zahirnya. Fadzahiru moko utawi sing zahir ya dulu iku nuduhaken apa sing zahir alal batini ing atase sing batin. Tapi gak kena diwalik. Nek diwalik angger kedhahire elek berarti jerone elek. Wah, kasus. Waman aslaha ma bainahu wa bainallahi. Pokoke anune niku lapa nek ngarani nek apik nang Gusti Allah mesti apik nang makhluke. Tapi nek apik nang makhluk guru mesti apik nang Gusti Allah. Jarane kejawen niku apike nang makhluke, nang Gusti Allah gak patek jare. Ngono. Dadi nek apik nang Gusti Allah terus nang makhluk gak apik iku kaya ana sing kongslet. Waman aslaha lan utawi sapa wonge aslaha iku memperbaiki sapa man ing barang maksude hubungan relasi bainahu ingkang tetep ing antarané man wa bainallah ing antarané Gusti Allah. Siapa yang memperbaiki hubungan yang ada antara dirinya dan Allah, caranya bi an amila kelawan yen to ngamal sapa wong amalan kelawan ngamalan kholison ingkang resik selamat minar riya saking riya. Angel. Wal ujubilan ujub wa tasmi'ilan sum'ah. Ngrungokne nang wong. Riya kan kepengin didelok, nek ujub niku ya riya niku kepengin didelok wong, ujub niku nggumun nang awake dhewe, tasmi' niku sum'ah, pengin wongku krungu apik tentang awake dhewe. Aslaha moko bakal memperbaiki sapa Allah maing barang bainahu ingkang tetep ing antarané wong niku wa bainan nas ing antarané manungsa. Pokok relasine mbek Gusti Allah apik, mbek manungsa ya apik. Niki sing diarani manunggale kawula Gusti. Ngono sajane. Jo. Oh, ana ning jero kene, Mas. Nek aku nglarani Gusti Allah pemimpin maksudnya. Aku nglarani Gusti Allah kok bendu nang rakyatku. Nek aku nglarani rakyatku, lah Gusti Allah sing bendu nang aku. Akhirnya manunggaling kawula karo Gusti Yesus ngono. Ana sing nafsiri ngono. Itu marang Gusti Allah dadi siji bapak dhewe gendeng. Tapi wis ketemu ya. Apa nih? Manunggaling kawula marang Gusti. Ya manunggaling kawula marang Gusti iso. Ana sing maneh duduk wahdatul wujud sing bener. Iku terjemah saking wahdatus syuhud. Syuhude sing nyawiji. Nek wujude gak iso pancet dhewe-dhewe. Pangeran Wahdatul wujud jane bener, Pak. Apa? Wahdatul wujud. Apa? Ya wujude pangeran iki. Endi? Ya wujude pangeran. Kayak ngene pangeran. Wujude pangeran. Kan ngene ane wis fana, Pak. Endi? Sirimu sererek kabeh wis sing kaya ya sing kene iki mau fata morgana iki mustine. Tapi nek nyawiji gak iso itihad konsep wong-wong biyen ya. Nyawijine lho sak pira? Awake dhewe menyatu setubuh mbek bojoe lho sak pira kan. Menyatune sak pira.
karo bojo lah, karo Lah lah iya gampangane kan ngono. saking cintane Gusti Allah. Nyawiji sampean. Waduh, faman ahabbahullah ahabbahul khalq. Faman maka dari itu man utawi sapa wong ahabba iku seneng sapa man huteng. Ahabba iku seneng huteng eman sapa Allahu Allah taala halim maha luhur. Sapa sing disenengi Gusti Allah, ahabba moko bakal seneng huteng eman iku al khalqu sapa makhluk. Tapi mboten kenging diwalik. Kabeh sing disenengi makhluk pasti disenengi Allah mboten kenging. Ndak iso. Nek kowe nemen lah digagas meneng ya. Wong kabeh sapa gak seneng. Ono sing gak seneng saingane ya digagah. Tapi wis wal maqalatul hadiyatu al hadiyatu wal isyrun wallahu a'lam bissawab sirul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.